Yo. Ayo yo. Tak saka. Tak saka. Iki aja diuner iki. Iya. Yo, yo, yo. Atur Mbah Mudin Klaten Karangdawa Jawa Tengah. Mas Darsono Lampung. Bapak Didik Fajar Wilujeng Enjing Bapak Guru Sutikno Belabak Kandat Kediri Mas Kopral Ponorogo ugi Mas Heri Gunung Kidul. Aku percaya bengi iki Jok Kluthuk pancen digdaya tenan. Deke ulang tahun arepe dum-dum duwe. Yes, muga-muga sing ning burimu diparingi sehat, seger waras, barokah. Ngono. Bose ben, bose engko urusane karo aku dhewe tak kirim rekening kok. Tiba iki mah Agung Vino ya rawuh. Nggih. Bos. Duh. Kayak tertutup rapat. Sing rata lho, Cuk, sing rata lho. Nanti gak rata tamblon. Santai bae. Aku lek nyawer iki mandate saka Katur Agung Parung Sari. Lah nggih, saking Agung Vino pokoke kula niku mesti rata. Ya, nyah awakmu. Kok mesti rata ngeten iki, nyah? Wah. Oh, kula niku termasuk mandat king Agung Vino, ya. Kamu. Luar biasa. Ya. Aku dhewe iki dadi. Ayo. Ah, ki terkhusus tembangki kanggo Mas Parung Sari. Ya, kaya ngapa? Janjane kowe ning endi gelagatku sanjan nyupi
tembang iki uga kula aturaken dhateng Bapak Carik Peh Wetan. Uga Pak Pedatit Mas Jianto. Nanging sing los aja samar iki dhuwitku sik sak koper ya. Alhamdulillah. Iya. Lanjut. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sejak nyobi. Ugi katur Bapak Mujianto saking Ploso Klaten. Kepala Sekolah SMK. Ya, sembah nuwun terima kasih tembang lali janjine.